kajenge napa niku tutuk anggon sampean madosi kalian si napa niku Bonowati niki. Nggih, tak nek kaya ngoten. Sampeyan pethuki wong loro niki kula padosane sampe ketemu kan Bonowati. Rejuna paman Krepo. Dening kalaning Rejuna saiki nemoni karo aku kok dekek endi si Bonowati. Aja nganggo ngukiri karo apa kang dadi penebakku. Perkara iku dudu ketanggunganmu Bonowati iku kena tinembungaken wis urip mung badan sepala kananing si Bonowati. Kok anggep wong Astina ya dudu wong Astina. Pancen asal usul putra saka ing Mandraka. Dene iku biyen ketemuning kelawan si Kakang Prabu Duryudana ya aku sing nggathukno iku biyen. Aja aku sing nglilani mengkono ora bakal kono bisa ketemu kelawan Bonowati kananing Kakang Prabu Duryudana. Kerpa sliramu kok melu ngurus karo kananing Wanodya. Tapi ngailing ana iku Gusti Ratuku. Aku bebawaning Prabu Duryudana. Aku wenang upama kono mulyakno karo kananing si Bonowati ku ora ana salahe. Yen pancen sliramu ngalang-alangi kena diarani Satru Jaya kananmu. Kananing Kakang Reksi Kumbayana nganti tekaning Prapteng Lena iku ya lantaran para Pandhawa kabeh. Kakang Reksi nganti mati iku ya lantaran saka kananmu sing duwe kekarepan. Aja mengkono ora bakal mati kananing kakangku. Lah yen pancen kaya mengkono ayo ngedu apa kananmu karo aku. Dikapakno wae ing atas kanya muriting bloko karo Kakang Reksi Kumbayana. Lambok kekejero kaya branjangan kopat kapita kaya butuh tapak angin. Durung kinaruh yen kon bisa nyukupi karo Begawan Krepa. Moro tangan kanan.
Sriwalan Bujang Lano Gronawang Tenemanes Sanri Baki Kacarita kananing Kartowarma ingkang natepi menapa ingkang dados lenging sejo piyambak rumaos menawi boten lenggana kelamun kananing sang Bonowati kagarwa kan Arya Janaka menika langkung prayogi Den Prajaya kananing sang Bonowati kocap kanan ingkang semanten menika sareng wonten ing madyaning wana ingkang den dunungi kelawan gan kerpa nalika pinanggihan kan Mangun Diwangsa sanalika wajar penggali ing Sang Kartowarma lantaran sumerat Bonowati piyambak ingkang kapinujon ngaso wonten ing madyaning wana sangandhaping mandera sareng sumerat lan Bonowati ingkang semanten Kartowarma nindakaken sedya-sedyaning Bonowati tumanduk kananing sedya lan kekarepaning kacarita Kartowarma mentolot piyambak jambak klandrit maning Sang Bonowati tanpa katimbang dodo sinundhep lan duwung ligan botol likat ngeblak dik dilapat Bonowati wis tututana garwamu yaiku Kakang Prabu Duryudana. Bejo cilaka perkara kahananmu wis rumangsa kumpul bakal karo kahananing garwamu. Tak tudono dalan kang prayoga kahananmu bisa ketemu karo bojomu. Tinimbang awakmu kerambangan ana ing Ngercapada. Wusana ngupaya kelan Arya Janaka manut kesenenganing atimu dhewe. Sing kena tinembungaken sasar susur kananing lakumu. Wis mulyakno atimu. Ngupayan nganti kewethuk tak pujekno muga bisa ketemu karo kananing Kakang Prabu Duryudana. Oh iya. Kananing Sang Bonowati. Dadalan kowe pete gedhep lalu kok gudel dedagang glor-glor ketan ambyuk glor-glor mengulon ambyuk kanan
Kartowarma saring sampun klegan penggali. Dasar niku sampun wanci tengange. Wanci tengange menika wancining jam 09.00 enjang. Kocap ingkang gejo Arya Werkudara babakan kelawan Kartowarma. Kang Mbok Bonowati kahananmu nganti tekaning lena Kang Mbok. Donge patimu kok dipateni karo Kurawa dhewe dongdongane. Mongko mestine upama kahananing awakmu mati iki mestine ngono Pandhawa sing gawe pati mergo kahananmu garwaning ratu. Ing Astina Prabu Duryudana bojomu karuan aku sing mateni. Ora bakal kahananing bojomu katrima karo kasuwargan. Oh tapi nek tumrap kahananmu rening dudu Pandhawa sing gawe pati kahananmu, mung Kurawa dhewe sing pancen nyata blenjo karo apa kang dadi kahanane. Aku sing njaluk karo kahananing dewa. Oh iya. Sanalika Sena sedak luku tunggal kan. Sejakep sampun manut ato tangan suku sekel tunggal kumpul. Pelek nutupi babahan hawa sanga. Manekung kan ananing yang panyuwuning Sena ing iku mugi katramya kan kananing dewa kananing Sang Bonowati menika. Menapa ingkang dados mula bukane lantaran Arya Werkudara mangertos bilih wontening Sang Bonowati saking tunggil kersa kawan kananing Harya Janaka ingkang rayi piyambak. Wantu-wantuning Harya Werkudara, wantu-wantuning Sena. Rening sampun mangertos dhateng kawontenaning Sang Hyang Kalkas pramila kahanan ingkang semanten menika boten asing malih-malih tumraping Sang Harya Sena. Mangalipun wonten ing ngersaning
Sang Hyang Kalkas nyuwunaken padunungan ingkang prayogi kelawan ananing Sang Banawati. Sanalika pating blolong kananing para dewa, para widodara widodari ingkang samya pating slebar kananing. Sareng para widodari ing riku nrima dawuh sabdaning Sang Hyang Narada menawi menika wonten panyuwuning Harya Werkudara supados Banawati kainggaken dhateng ing kasuwargan. Sanalika para widodari mulung kananing Sang Banawati kasampurnakaken dhateng ing kayangan Jombring Sloka manggen ing kasuwargan kang swasti. Becik adikku Seno. Para iki kok iso ae sing tak pikir. Lho ya selagi tumen iki ana kedadan sing kaya ngene iki. Apa kakakku? Lah ampun Kakang ya roh tok lurine kananing si Banawati iki mang roh kabeh. Lho apa Banawati ku mang ya mestine banjur polong karo para widodari kok apa mestine kaya mengkone. Mbuh, aku gak ngerti. Aku rohku ya wis ngene iku mang. Lah mestine rak ya bentur tapane oleh anggone Meksuraga. Ngudi menyang kawahyon sing banget. Sampurna anggoning seba menyang ing ngersaning Gusti rak ngono. Banawati wong bendina kaya ngono ngumbar kanapsun terus kok dadi iso nyuwarga iku mung tumon para dhewe ana kaya ngono iku. Mergo selawase ngawurip kakakku jlitheng sing diweruhi ku mung nyisih tok. Sing sisih ora kok weruhi. Tak ngibaratno kaya dene lomah lameh, suruh, lumah lan kurep. Iki jenenge suruh asma siji, suruh. Rasa ya ngono, getir sing lumah ya getir, sing mengkurep ya ana getire. Dadi terange lumah lan kurep iku kudu meruhi rasane iku. Yen lumah kurep ora diweruhi rasane mung meruhi lumahe tok, iku kena tinembungaken dudu rasa iku jenenge. Mung warnaning rupa lan panginjenging netra. Mongko netra iku kena tinembungaken
telu iku ana. Mripat siji karo mripat loro kiwa tengen iku ana. Sing kok tudono rak mung mripat loro iku tok. Tapi sing siji ora kok tudono. Lah mula senadyan wong luput iku ya ana sing nywarga tak kandhani. Tapi lupute yen pancen wis nyata bener iku luput lan kinakonan rinungkepan kaananing keluputan iku mang ora ana dosa. Yen pancen nyata diungkepi kejaba nek direwangi selingkuh anggone wis luput selingkuh lah iku sing wong ora bakal bisa nggayuh menyang kasuwargan. Iya wong pancene para wis dewa ruci mulane ya kaya ngono. Apun Kakang ya gak bisa maido karo kahanan para. Lah ya wis nek ngono aja maido. Lah para kenapa wong Kartowarma mlayu kok dadi ora para tututi? Iku sing mestine para tututi. Aku ijik perlu karo kahanan iku. Lah nek pancen iku mang ora diperlokno, banjur sing iki maneh aku iso merokno. Mergo iku sing mlayu, iku sing karuan wis kari njepopong, kari ngubur tok kenapa gak dikubur. Ayo. Nang ndi? Lah mang jarene nututi Kartowarma. Lah ya para tututana pun Kakang sing jampangi saka gegana. Ya yen kaya mengkono karya tak tututane Kartowarma.
Durung lah kok kono ora ketemu karo Kartowarma. Ingkang rayi pinanggih nanging sareng sampun gendeng kalian Kerpa kala wau. Sami lumajar Kakang. Lantaran Kartowarma ingkang ajak mlajeng. Nek ngono ya roh karo aku iki. Iki panggonan alas iki nek diarani rengket alas iki. Nek wis mlayu ngono iku angel ngupaya karo kahanane. Lah kula samenika badhe mangsuli wonten lebeting wana apa iki? Mbak Ayu Bonowati kala wau wis aja kanthi mikir iku wis. Wis aja mikir iku, slamet. Kanane yaiku Kang Mbok Bonowati. Sing nyelametno aja kuwatir, ana sing nyelametno. Aja geneman. Menengo wis. Po sinten Kakang? Tapi wis dipateni Kartowarma. Oh iya. Oh, gero penggaling Arya Janaka. Ndrodhok kananing Arya Janaka. Mboten tekal ningali kawontenaning ingkang Bayu ingkang sampun prateng kena. Ndrodhok ing Arya Janaka sanalika gemeter ambayok numplak kapindhara Arya Janaka. Wah, gak ngono. Becik dulurku Arjuna. Masihan tak kaya ngopo wae tumrap kananing jeneng para kang semono iku mang ya ora patut babar pisan ya kok gak Arjuna lho. Lepatipun ingkang rayi Kakang inggih kula andhemi kawontenan kula ingkang semanten kala wau. Padha-padha suri kandi nganti tekaning Prapteng Lena kadusta kelan Duratmaka, Bambang Swatama sing mateni. Para ndengus ora nganti dadi pangrukti ana ing jeroning pesanggrahan. Busananing si Bonowati kaya mengkono, Mulane kok dadi kaya ngono. Iku lho tak pikir iku kaya ngono ra ngono. Dang aja ngrembug sing dudu dene perkara ngono jlamprong iku satemene dudu awakmu iku dudu jlamprong. Sing aranipun Kakang iki Arjuna sapa? Tapi ngaeling ana jaman nalika ejik durung ana Bratayuda unen-unene Kresna Janaka Kresna. Kenapa saiki kok malik ngene iku napa? Ora balik anggere anu dehem. Dadi dehem gak oleh gorokan serik kok aneh. Lah ya wis. Saiki mung aku njaluk budi. Dayane kakakku jlitheng rening tanggung ngayomi para Pandhawa. Iki sing
diudi iki mung patining Begahan Kerpa karo Kartawarma. Iki becike kaya apa? Yen ngono kananing pun Kakang njaluk dibabah mubeng ketemu gelang. Ana ing jeroning alas iki. Iki kelebu uga kananing kepetung ya uga jati jajar sing jajar pitu sing dileboni kananing Kartawarma iki. Kelebu kananing alas iku. Nek upamane dibabahi mubeng ketemu gelang kananing si Kartawarma karo Begahan Kerpa kaya apa? Upaya angel ngupayaning karo wong loro iku merga iku wis teliti karo kananing Wanawasa iki. Becik yen ngono diobong wae. Diobong mubeng ketemu gelang kanane. Ngono alas iki kabeh bakal dadi yaiku karang abang kananing alas iki. Ben gak dadi apa? Apa ora eling sing ana jati jajar pitu. Senadyan ngono apa wong pancen ana kaya ngono iku. Ya wis nek pancen ngono. Iku wis kelebu pancen kelebu ana ing Jitapsara ya kaya mengkono unine iku. Ya wis nek ngono aku ya sekare anut. Ya tak babatane yen ngono. Jlamprong kananmu uga iso ngrewangi babat karo alas jati jajar iki diubengi ketemu gelang sing ngrupakno babatan yen wis rampung mubeng ketemu gelang babatan iku diblabak karo geni kabeh ben katut kobong mesisan. Menawi ngaten sandika Kakang kula ngestakaken dawuh. Oh iya. Arya Janaka nglepasaken jumparing keparing Sanghyang Endra. Sanalika kananing Pasopati den lepasaken nerajang lawan pinggir mubeng ketemu gelang Wanawasa ing jati jajar pitu mriku.
araning wong lanang. Muculaken prajanira tansih sip muculaken balangaken. Raja gegawan tansih sip ora lucu. Jangga pronggol tapanira dawuh jangga guru pronggol tugel. Kapan toko dawuh to ponto palipurna. Ponto 5 purna ilang nindakaken surti kaping 3 Antara Krendha. Nimbang bawa klanten padha. Nglampahi perang yudane nedoaken sengkalan. Senadyan menika kepetang asma babat wana mekaten kemawon. Nanging ugi kepetang ayuda kawontenane. Ngayudaning Arya Janaka babat wana jati jajar 7. Bebrek wiwit pinggir ngantos dumugi ning mudeng ketemu gelang kananing wana jati jajar pating jlempah kekajengan ngantos kedadosan minantran kananing sang pusaka Pasopati rening menika paring keparinging yang keparing Sang Hyang Hendra kana. Sareng sampun rebah kekajengan ubeng ketemu gelang. Nyiptakaken dahana kananing pusaka dumaring bet sanalika dadi dahana. Blabak kelawan wana jati jajar 7. bujel amput tiga uning siking geni mawa bujel geni tuper amput geni merang imbri-imbri dadi ombro-ombro kahanane wana dadi jajar ingkang keblabak lawan daun Kartowarma mlayu ngidul geni dadi mlayu ngalor geni dadi began krepo mlayu ngulon ngetan geni ya uga dadi mlayu ning Kartowarma kantan began krepo ngantos kedadosan keblabak klandhawana sirna langgeng tan kena kesipatan Oh
dempok pertapan. Pertapan Jati Jajar pitu ngriku padununganing Prabu Destarata klaning garwa Ratu Ayu Gendari menapa dening Rama Widura ingkang wonten ngriku. Dinten-dinten kawontenaning kados dendel ing jroning kepikiran sampun boten wonten malih-malih. Dempo pertapan Jati Jajar Sabto ngriku, Jati Jajar kapitu ngriku. Wonten satunggaling dempo pertapan enggal ingkang sampun kadunungan kan satunggaling pandhita nanging ugi pandhita enggal. Mboten sanes namung kawontenaning Sang Prabu Drestara ingkang madheg reksi wonten ing ngriku. Lan ingkang garwa Ratu Ayu Agendari tekun anggenira mbangun taki, tekun anggenira mbangun tapa. Dina-dina kaya ora ana medhote. Pranyata ing ngriku wonten ing Sang Prabu Drestara nyata-nyata putra-putraning pandhita ingkang linuwih. Mboten sanes namung begahan wiyasa. Nadyan to kananing Yama Widara ugi mekaten. Ugi peparep pegawan Rama Widara asmane. Anggenira teteki wonten ing iku kaya ora ana dina kang luwa, ora ana dina kang duwah. Senadyan to kananing Sang Ratu Ayu Gendari ugi mekaten. Lelados klaning kang garwa boten wonten mendha-mendhaning kanthi nenuwun klaning kang darbe pasti.
menawi wonten ing Sang Gendari menika saged sampurna anggenira madhep mandita wonten ing Jati Jajar Pituri. Nanging boten kenging rening kawontenaning Begawan Destarata menika kepetang piyambake saking adrenging panyuwun kados-kados ngantos dening Dede kersa pribadi kananing Sang Drestharastra. Ngantos wonten kedadosan hawa benter ingkang Dede mestine wonten ing hawa benter kala. Lan kanan kiri ing jempok pertapan ngriku ketingal. Mangkawa bluk ingkang tanki winanten kanane. Fokus ingkang wonten kanan kering mubeng ketemu gerang ing jempok pertapan ngriku. Den penuhi kan bluk ingkang tanpi nanten kanan. Pega ingkang ketingal langut ang langit-langit wonten ing Jumantara. Ngantos dadi peteng kanan. Sang Gendari manggalih menapa ingkang kedadosan semanten menika datan kuning menapa ingkang dados mila bukaning boten sumrap jawining menawi wana menika sampun gereng dados dahana kanan. Kang Mbok kok lajeng kados mekaten Kang Mbok. Lah yo adi napa ora terus iki mboten ngertos kawontenan.
pandayane sirep ingkang kekayon danana obah angin datan lumampah yekti lingsir wangi ora ngonone Gendari kang tak penggaleno perkara kahananku anggonku teteki karo dulur mongko menawa netepno kahananing piwulang-piwulanging Rama Reksi Begawan Abiyasa utawa Kresna Dipayana ing ngene ya wis padha karo sing linakonan ika biyen. Lah tapi tumrap kahananing aku anggonku teteki iki kurang apa? Anggonku nenuwun kan ingkang darbe pasti. Muga aku ketrima kan ananing dewa, nanging wola-wali kok kaya cabar penjalukan aku. Ora kaya ora bisa suwan ana ing ayunaning Gusti babar pisan. Nadyan to wontenipun ingkang rayi mekaten ugi Kakang, kula kados inggih ewuh kaya, mboten kados wargi. Nalika kawontenaning Kanjeng Rama anggening teki, rumaos kula kok gampil mekaten. Lah aku sing ndak penggalena upama aku iki kesinungan dedosa mengkono dosa apa sing tak penggalena. Upama ana aku tresna menyang anakku kabeh anakku para Kurawa sing kepitung ditembungna jahat menyang duluring misanan kang semono iku. Lah ya kanan sing sak mestine sing tak lakokno iku nadyan jahata kananing anak. Wong iku anakku katene kaya apa. Nanging malah nggih mboten jahat. Sinuwun mekaten nika nggih mboten jahat. Ingkang jahat rumaos kula nggih Pandhawa niku keng menapa kok lajeng Pandhawa kados mekaten anggadhahi kaunggulan ingkang punjul kawontenaning kaunggulaning para Pandhawa. Kamulyaning para Pandhawa kok nggih punjul. Ya ngono iku ya mbuh aku ora melu nampa perkara iki sing nampa iku rak ya ananing kula dhewe. Oh iya. Sareng wonten raos ingkang semanten. Kang raos iki kelangkanane Hyang. Tansah duraka kahanane Sang Begawan Desarata kan langkung-langkung tumraping Gendari ngantos kawontenaning kawuningan kang ananing Sang Bathara. Larening wonten ing Kertapada menika ugi wonten Bathara, wonten Jawata. Ingkang angejawantah boten sanes namung kananing Sri Kresna panjalmaning Bathara Wisnu. Muningani wonten kedadosan ingkang semanten. Suprandening ingkang wonten lebeting Wanawasa ingkang sampun kakepung lan dadawana menika mboten kuning kedadosan ingkang semanten. Ingkang minepataken kan Sri Kresna mboten sanes kejawi namung wontenipun Gendari ingkang ageng kalepatan. Kocap kananing Sri Kresna nyumrapi wonten kedadosan ingkang semanten
mumbul dhateng ing tawang upaya padununganing Dempok Pertapan Jati Dajar Pitu.